Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang ya lur. Berjumpa lagi dengan saya kali ini. Video kali ini saya berada di jalan dari arah Moria ya lur. Nah itu dong ngarep Koramel ya lur. Koramel bae pada hari Sabtu malam Minggu. Ayo langsung aja lur, kita akan cek lokasi pagelaran kesenian budaya ketoprak Wahyu Budaya yang pentas siang malam di lapangan Desa Bae Waiki arah Morio. Iki Polsek Bae, iki ATM BRI iki lho, ana pertelon iki belok kanan. Nah ngetan iki lho, nah ini ngetan ya lho. Pas hati-hati lho, rame iki ana SMP 1 Bae iki ya lho, arah ke timur. Nah, pagelaran pentas siram budaya ketoprak di Kudus pada tanggal 11 April 2026 ini ada 2 titik lokasi di lapangan Desa Gudang Manis, Bae Kudus, dan Desa Godoharum, Cekulo Kudus. Nah, juga pentas siang malam lur. Ayo lur, langsung aja kita lurus dari arah SMP sisi Bae Kudus iki lur. Aku lur ngetan nih pas Gudalan Jarum pada siang kali ini. Rame banget, cuaca sangat panas banget lur. Dari Sabtu malam Minggu, mudah-mudahan tidak turun hujan ya lur, dan aman biar yang nonton pagelaran pentas kesenian budaya ketoprak nyaman. Nah ya lur, ini menaik ya lur di Jarum Pronas ya lur. Ini ya lur, rame nepal lur pokoknya. Padat merayap kendaraan roda 2. Ini saya jalur yang paling penak ya lho. Biasanya dari OMK, Stain. Ini dari arah barat ini saya lho, menuju ke timur ini. Soalnya nanti di Cekulo sana timur juga Agung Budoyo. Ini ada perempatan, nah, jalan tengah ya lur, perempatan jalan tengah ini. Kalau ke kanan ke UMK, kalau ke selatan ke jalan tengah sana lur. Ini masih ke timur. Oh, Jelita masih ke timur. Nah ini loh, pokoknya ini nengetan terus jebule Pol Gang 15 Balai Desa Gudang Manis itu loh. Acarane apitan apa mau ya lho, pokoknya apitan lho. Nah ini sampai tutup lur. Timur Pol itu nanti ada perempatan itu Gang 15 ya lho. Kita masuk dari belakang Balai Desa Gudang Manis ya lho. Nah dari sini ya lho kita masuk lho. Nah lho, kalau ke timur itu apa itu gapurane. Nah ini wis siap ya lho, karena pentasnya siang malam. Nah ini langsung mlebu lapangan iki ya lho. Nah sing prema wis do didasarno kabeh iki lho. Nah lho, kita keliling-keliling menuju suasana iki ning ngarep SD 1 Gudang Manis. Nah ini lho wis disiapno kabeh sing prema ya lho. Ya ana iki lho dekore apa iki teratake dadi aman ya lho. Sing prema full ngobak ya lho. Nah iki Jackson ning kene lho. Wis tanjak talu gamelan ya lur ya lur. Nah. Dikontrol ya lur. Nah iki ana tratake ngene iki. Mixere ning kene lur. Nah sing
Ae mau wae ning lho. Mubeng ya lur. Nah, iki mixer ning kene lur. Kontrol kok kene. Sistemnya. Nah, wis pol tengah ya lho. Anak sepol lho. Kok truk-truke AWBC ketoprak kok budaya tak sepil kok ngene iki lho pokoke. Suarane ning kono lho. Sound system e. Saxon iki lho, jek sepi ya lho. Kita delok iki lho. Ngene iki lho. Kamar rapat. Buri ditutup ngene iki lho. Nah, iki buri panggung kok gajahe ning kono lho. Iki ditutup ngene lho. Papat goreng manis. Sedo salen ning jero kono lho. Nah, treke wanase lho apa iku. Ya merapat depan panggung ya lho. Nah, ini lho. Ya langsung memburi panggung kene lho. Jackson lho iki. Pak. Ngau Pak, panase pol Pak. Ae cek talu gamelan toprak Wagung Wahyu Budaya ya lho. Kontrol sound system ini lho. Iya, Mbah? Kok ora dede ya, Mbah? Nah, iki lho, sapa jenengmu iki? Mangkene CEO. CEO iki acarane apa iki? Si nganu Wahyu Budaya. Acarane apa? Nganu Mas. Apa? Kavitan. Nggih. Wah, angger nggih wae tenan ta ora? Iya, Mas. Terus syukuran kanggo dalam. nah, ngono iki lho, iki sing CEO-ne are lho. Tak mubeng kae iki. Ayo Mas. Ini mburi panggung ngene iki suasanane. Nah, suasanane ini. Iki nggon salen ning kono ya. Heeh. Iki mburi panggung. Heh? Kono tak delok. Aja, salen tanggane ning kene lho, Rahman. Gas lho. Iya. Kok golek-golekane ning isor. Sampai kiri panggung ini iki lho. Panjak talu gamelan iki. Lagi cek sound iki lho ceritane lho. Siang malam. Iki pemainnya do teko iki. Bukano. Nah, ini ki suasanane lho, pokoke lho. Jek sepi ya lho, soalnya lagi jam 12 sih. Dadine ya jek sepi ini lho. Nah, kok balik desane kok gang 15 kaya biasane ya lho. Nah.
Wadudum bapake. Tape dodol. Mboten, Mbah. Tak tenggo berkatane ke. Tape lho, Mas. Ini iki lho nek arep panggo ya. Pemaine kok mobile ndok kono kabeh wis do teko ya. Udah dulu ya, itulah aja lokasi pagelaran siap budaya ketoprak Wahyu Budaya yang pentas di lapangan desa Gudang Manis. Acaranya apitan ya lur, tahu disoi lur, dan umum ya lur. Dan terima kasih yang sudah nonton, jangan lupa di like dan di subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.